Di payung kali Mas Eka ono. Ojo disentuh sikil. Iya. Aku karo Eka rene mau. Di payung kali Mas Eka ono. Ojo disentuh sikil. Iya. Lho Pak Jan, plastik iki mau kabur ning dhuwur jare iku nang dhuwur mau. Iki mau wis kabur ning isor kidule, tekan kono wae terus saiki tekan kene. Aja kelalen follow lan subscribe sosmed Tribun Banyumas ya.